Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yutasawwaru ayyahjubahu syai'un wa huwal wahidul ladzi laisa ma'ahu syai'un. Kaifa halih kepiye yutasawwaru bisa ditemu, iso digambarno apa ayah jubahu yen to ngali-ngali ing Allah apa syai'un siwiji-wiji, wa huwa uta Allah iku al-wahidu zat kang siji, alladzi laisa kang ora ana iku ma'ahu tetep ing dalem sartane Allah apa syai'un suwiji-wiji. Il kullu syai'in krana utahe saben-saben suwiji siwa kang saliyane Allah iku adamun ora ana, la wujud tegese ora wujud iku maujud lahu keduwe kulli syai'. Lahu niku kulli syai' wingi enten rujuk dhateng Allah niku salah, lahu kullu syai' ala tahqiqi ing atase nyatane. Walaisa mongko ora ana iku sama tetep ana ing dalem kono panggonan apa syai'un yahjubuhu kang ngalang-alangi apa syai' ing Allah, idil wujudul hakiki krana te wujud kang bangsa hakiki, kulluhu yaskabane wujudul hakiki iku lahu tetep keduwe Allah, wala syai'alan ora ana suwiji-wiji ku maujud minhu saking wujudul hakiki li ghairihi keduwe liyane Gusti Allah. Kaifa hale kepiye tasawwaru bisa ditemu apa ayah jubahu ento ngaling-ngaling ing Allah apa syai'un wa wa Allah iku aqrabu luweh parek ilaika min kulli syai'in, li thubuti ihatatihi krana tetepe oleh nglimputi Gusti Allah bika kelawan sira, wa qayyumiyatihi lan oleh jumenengi Gusti Allah alaika ing atase sira. Qala ta'ala wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, wa nahnu ta ingsun iku aqrabu luwih parek ilaihi maring Allah min hablil warid tinimbang saking otot gulu iring. Bahwa mongko te Allah iku qaribun zat kang parek lana maring ingsun bidzatihi kelawan zati Allah, inda ahli syurud ing dalem mungke ahli ningali pangeran. Wa amma ahlul hijab lan anapun te ahli hijab iku fayaquluna mongko ngucap ahli hijab wa uti Allah iku qaribun zat kang parek bi ilmihi lan ilmune Allah wa qudratihi lan kudrati Allah ila dzalika ila ghairi dzalika maring liyane qarib bi ilmihi wa qudratihi. Kaifa hale kepiye tasawwaru apa ayah jubahu yen to ngaling-aling Allah apa syai'un, walau lahu lan lamun ora utawi Gusti Allah iku maujud makana mongko ora tinemu apa wujudu kulli syai'in wujude saben-saben siji, hatta stadalla sehingga ngalap dalil bi iklan Allah sapa al musyahiduna pira-pira kang padha nekseni alal asya ing atase pira-pira suwiji-wiji. Qala ta'ala awalam yakfi bi rabbik ana terus ora nyukupi bi rabbika kan pangeran ira apa annahu satemne rabbik ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku syahidun zat kang nekseni kang ningali. Walau asqata lamun gugurake sapa mbake musannif lafdho kulli ing lafal kulli tenggen makalah wujudu kulli lagana ta'bir gawe ungkapan iku azharul luwih pertero fi ifadatil umumi ing dalem oleh aweh faedah umum. Wal qasdu tasjo bi hadzal kalam iku al mubalaghatu banget mengetake fi nafil hijab ing dalem nafekake hijab. Wala yadurru, mongko ora bebayani apa kaunu hadzal wajhi, anane iki dalan iku bimaknal wajhil awal, tetep kang wajah kang awal. Wa ba'duhum, utawi setengah ulama iku atsbata, netepake ba'duhum at-taghayyura, ing beda, bainahuma, ing dalem antarane hadzal wajhi lan wajhil awal, tapi bima, klan barang, fi, kang iku tetep ing dalem makulfatun, utawi kangelan. Ya ajaban, he gumun temenan, kaifa yadharu, hale kepiye bisa pertelo apa al wujud, perkara kang wujud, fil adami, ing dalem ora ana. Li annal adama, krana sak temene ora ana iku zulmatun, peteng, wal wujud, lan sak temene wujud iku nurun, nur, wa huma, utawi nur lan zulmah iku diddani, lelawanan karone, la yajtami'ani, kang ora bisa kumpul apa diddan atau zulmah nur sami. Am kaifa, atau hale kepiye, yasbutu, tetep apa al hadis, perkara kang anyar, ma'aman, sartane zat, lahu, kang iku tetep keduwe man wasful qidami, sifat dingin. Li annal haditsa, krana sak temene perkara kang anyar iku batilun, batal. Wallahu ta'ala, uti Allah Ta'ala iku hakun, hak, wal batilu, te perkara kang batil iku la yathbutu, ora bisa tetep batil, ma'a zuhuril haqqi, sarta pertelane zat kang hak. Qala Allah Ta'ala wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ja'a teka apa al haqqu haq, wa qul, lan ngucap sira, ja'a teka apa al haqqu haq, wa zahaqa, lan ilang sirna apa al batilu, perkara kang batil, innal batila, sak temene perkara kang batil iku kana, batil iku zahuqon, akeh sirnane atau banget sirnane, banget ilange. Fadzahiru, mongko te perkang pertela, wa tsabitu, lan kang tetep, wa ya adz-dzahir sabit iku al haqqu ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, lal kaunu, ora kaun. Wa ma bada illa wajhul haqqi, wa ma badalan ora pertela apa illa wajhul haqqi, angin zate kang hak, wajahe zat kang hak. Fahuwa, mongko utawi Allah iku al mudhir atau al haq sami kang lahirake, wa dhahiruan kang zahir, wal maujud, lan kang maujud, dunal madzahiri, duna kullil madzahiri, ora saben-saben pira-pira perkara kang ketok, kang pertelo. Wa ta'ajjubu, te ta'ajjub al madhkuru kang den tutur iku nasyiun, muncul, min ghalabati syuhudi, saking nglindhi sifat syuhud, ningali Allah. Fa innahu syuhud iku idza qawiya, ing dalem nalikane kuat apa syuhud alal abdi, ngatasé kawula, idmahallat, mongko lebur apa alakwanu, pira-pira kaun, binadrihi, ing dalem peningali abet sing syahid, wa fanalan sirna lan rusak apa akwan, wa fanalan sirna sapa abet asyahid anha, saking akwan, bil marroti, kelawan babar blas. Ma taraka, ora tinggal, minal jahli, saking bodho, syai'an, ing suwiji-wiji, sapa man wong arada, kang ngarepake sapa man ayuh disa, ing ento ngenyar-ngenyari man fil waqti, ing dalem wektu, ngenyar-ngenyari ghaira ma, ing liyane barang, azharu, kang mertelakake ing ma sapa Allah fi, ing dalem wektu. Wa idza kana, mongko ing dalem nalikane ana sapa al muridu, murid, ana iku fi halin, tetep ing dalem tingkah badaniyin, kang bangsa badan, au qalbiyin, atau bangsa ati, la yadzumuhu, kang ora maidu hu ing hal apa asyaru syara', lazimahu, mongko wajib ing murid apa husnul adabi, baguse tata krama, bi ikhtiyari baqai, ing dalem milih tetepe murid ing dalem titih, ing dalem milih tetepe hal hal mawon, alaihi, ing atase murid, wa ridhahu, lan ridhone Gusti Allah, bihi, kelawan murid, hatta yang kulahu, sehingga mindah ing murid sapa Allah anhu, saking hal. Wa idza kana, mongko ing dalem nalikane ana sapa murid iku mutajarridan, wong kang. Tajrid, wong kang tajarrud, tajrid kados wingi. Wa ta'allaqa lan gumantung, kumantil qalbu apa atine murid bitakassubi kelawan nyambut gawe. Au kana murid iku fi sun'atin ing dalam penggawean siji, wa arada lan ngarepake murid al intiqala ing ngalih anha saking sun'ah li ghairiha maring liyane sun'ah, kana mongko ana sapa murid ana iku qalilal adabi wong kang titik tata kramane ma'a maulahu sarta bendarane murid, jahilan tur iku wong kang bodho bima kan barang yunasibu kang mantesi apa ma hadratahu ing keharibaane maulah. Wa gadzalan kaya mengkono-kono idza kana mutajarridan ing kana lamun ana sapa murid iku fi hali qabdin ing dalam tingkah susah, tingkah kekurangan apa wae niku qabdin, wa arada lan ngarepake murid al intiqala ing ngalih anhu saking qabdin ilal basti maring jembar longgar, niku senajano iku sisan. Qala dawuh sapa ba'dhum setengah ulama li maring ingsun mungzu arba'ina awit mangsane 40 apane sanatan taune, ma'agomani ora tau jumenengake ing ingsun sapa Allah fi halin ing dalem tingkah, wa karituhu mongko gething ingsun ing hal, wala naqalani lan ora ngalih ngelih sapa Allah ing ingsun ila ghairihi maring liyane hal, wasakhattuhu mongko bendu sapa ingsun hu ing ghairi. Wa hadza utaiki qaulu ba'dihim qala ba'duhum iku minnata ijil ilmi tetep saking pira-pira buahe ilmu ngawruhi billah ing Allah wa ma'rifati rububiyati lan ngawruhi sifat pangerane Gusti Allah. Fa in sakhata mongko lamun bendu sapa murid tilkal halah ing mengkono-mengkono tingkah, wa tasyawwafa lan bronto sapa murid tilal intiqali maring ngalih anda saking tilkal hal binafsi kelawan awak dhewe ne murid, wa arada lan ngarepake murid ayuh disa ing yen to ngenyar-ngenyari murid ghairama ing liyane barang azhara kang wis nglahirake ing sapa Allah taala, faqad balagha mongko teman-teman tumeka sapa murid ghayatal jahli ing katok-katoke bodho birabbihi kelan pangerane murid, wa isa'atal adabi lan gawe ala tata krama fi hadrati ing dalam keharibaane Rabb. Wa hadza utai iki dawuh iku min mu'aradi hukmil waqti tetep saking melawani hukume waktu, nentang hukume waktu alladzi tusyiru kang isyarah ilaihi maring hukmil waqti sapa as-sufiyatu ulama bangsa sufi, ulama bangsa sufi. Wa huwa utai ayuh disa ngajeng nika indahum mungguhe sufiyah iku min a'zami dzunubil khassati tetep saking luwih gedhe-gedhene pira-pira dosane wong khusus. Ikhalatuka utai olehe nyemayani sira, utai oleh ngligerake sira, ngelih sira al amala ing pira-pira ngamal ala wujudil faraghi ing atase wujude kesempatan iku min ru'unatin nafsi tetep saking pira-pira kumprunge nafsu. Wa idza kana mongko ing dalem nalikane ana sapa al murid iku mustaghilan wong kang ketungkul bihalin kelan tingkah siji min ahwali dunyahu kang tetep saking pira-pira tingkahe donyane murid, wa kana lan ana apa zalika istighal iku yamna'uhu nyegah apa zalik ing murid minal a'mali saking a'mal allati yatawassalu kang gawe tumeka sapa murid dia kelawan lati a'mal ila hadrati maulahu maring keharibaane bendarane murid, wa akhalalan nyemayani atau ngelihake mindah sapa murid zalika amal ala faraghi ngatasé kobre murid mintil kal asghali saking mengkono-mengkono pira-pira kesibukan. Wa qala murid idza tafarruqtu dalam nalikane kober ingsun amir tu mongko ngamal sapa ingsun, kana mongko ana apa zalika ikhalah iku dalilan dalil ala ru'unati nafsi ngatasé kumprunge awak dhewe ni murid. Wa ru'unah uti ru'unah iku darbun werna minal hamaqati saking kumprung. Wa dzalika utai mengkono-mengkono ikhalah iku litaswifihi walidza wa dzalika ru'unah saged. Ruunah niku sing cedhak iku litaswibi krana ngendi-ngendine murid al amala ing amal ila faraghi awani tumeka maring rampunge atau kobre mangsane amal. Waqat la yajidu lan terkadang ora nemu sapa murid mahratan ing tempo. Pun singkat makna tempo mawon. Bal yahtatifuhu balik nyamber ing murid apa al mautu mati qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono faraghi awani. Aw yazdadu atau tambah-tambah apa syughluhu kesibukane murid li anna asghalad dunya krana sak temene pira-pira kesibukan dunya iku yatada anarik apa ba'du setengahe aswal ila ba'din maring setengah kang weneh. Walau furidona lamun diparil apa annahu sak temene murid iku tafarragha kober atau rampung sapa murid minha saking asghal, waqat yatabaddalu mongko terkadang dadi ganti apa azmuhu sane murid wa tad'ufulan apes apa niatuhu niate murid. Yen ngono fal wajibu mengko kang wajib alih ngatasé murid apa anuhudu tangi gemregah semangat ila maring barang yusilu kang bisa nekake apa ing murid ila maulahu maring bendarane murid qoblal fawati ing dalem sadurunge pot. Walidzalan krana mengkono-mengkono al wajib alaihi kila diucapake apa singkil al waktu kasaif ilam taqta'hu qata'aka utawi wektu iku kaya pedang ilam taqta'hu lamun ora bisa nugel sapa sira ing wektu qata'aka mongko nugel apa waktu ing sira. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah ini masih berurutan dengan makalah kemarin. Saya hitung Mbah Kiai dawuh kaifa-kaifa itu hampir ada 10 kalau tidak salah. Yang sebagian tafsir mengomentari bahwa tujuannya sama. Tujuannya sama. Intinya Allah itu tidak terhalang oleh sesuatu. Bagaimana terhalang oleh sesuatu, bagaimana Gusti Allah itu begini, bagaimana Gusti Allah itu begini. Itu diantaranya kemarin, sekarang ini Mbah Kiai mengungkapkan tidak mungkinnya, orang mungkin nek Gusti Allah itu bisa terhalang oleh sesuatu, karena Allah itu satu, tidak ada yang lain bersama dengan Allah. Lagi-lagi kita ketemu dengan kata-kata ini yang kita sulit mencerna. Seperti kemarin bahwa yang wujud itu Allah. Selain Allah adalah ma'adamun mahdun. Betul-betul tidak ada. Ini yang sulit kita cerna selama ini. Sebenarnya ini adalah bahasa-bahasa ahli syuhud. Orang yang selalu melihat Allah dimanapun dia berada. Ini bahasa orang ahli syuhud. Nah, ya Mbah Kiai Mushonnef memang menyelipkan napa menika makalahnya ini hal-hal yang memang sebenarnya itu bukan porsi kita atau di luar kemampuan kita. Tapi bagaimanapun ini adalah kitab yang kita baca. Mesti harus kita baca, tetapi soal pemahaman cukuplah menurut pikiran kemampuan kita aja, tidak usah dipaksakan. Jadi kita disodori oleh Mbah Kiai pemikiran ahli syuhud, padahal kita ini ahlul hijab, sehingga mungkin banyak hal yang kita tidak mengerti, tidak apa-apa. Kalau kita tidak mengerti tinggalkan aja, tidak usah dipaksakan. Apalagi Mbah Kiai kemarin sudah mengendikake nek iki adalah zauk, ini adalah satu perasaan hati, satu rasa di dalam hati yang tidak bisa kita ungkapkan. Apalagi Mbah Kiai sudah dawuh seperti itu. Jadi wajar jika kita kemudian mengalami kesulitan. Wong ora paham kok dialesi. Niki jenengane wong ngalesi wong ora paham, golek alasan kenapa aku ora paham kan. Padha karo ngoten to niki. Dados bagaimana Allah itu bisa terhalang oleh sesuatu? Padahal Gusti Allah itu satu dan tidak ada yang lain beserta dengan Allah. Kan mustahil kalau barang itu hanya satu. Misalnya di ruang ini, di ruangan ini ada benda cuma satu saja. Tidak ada yang lain, tidak ada kamera, tidak ada apa ya, papan tulis, tidak ada apa-apa. Pasti sesuatu itu akan penjenengan lihat. Tapi anehnya Gusti Allah itu hanya satu. Tapi kenapa kita sampai tidak bisa melihat Allah? Bagaimana Allah itu terhalang padahal Allah itu satu? إذ كل شيء سواه عدم لا وجود له على التحقيق. Karena segala sesuatu selain Allah itu tidak ada wujudnya. Tidak ada wujudnya sama sekali. عدم محض. Oleh karena itu, maka di sana tidak ada sesuatu yang akan bisa menghalang Allah. Sebab wujud secara hakiki itu seluruhnya adalah milik Allah. Dan tidak ada wujud itu milik selain Allah. Ini mesti kita harus membuka kemarin, penjelasan-penjelasan kemarin. Jadi kita menjadi seperti ada, katakan kita menjadi seperti ada karena cahaya Allah. Karena cahaya Allah yang menyinari kita, kita menjadi ada. Sebenarnya hakikatnya itu kita tidak ada. Karena nur Allah kita menjadi ada. Itu berarti secara hakiki yang ada hanyalah Allah. Kita ini tidak ada sebenarnya. Karena keberadaan kita itu tergantung pada nurullah, pada cahaya Allah. Nah, inilah yang dibahasakan oleh Ahlus bahwa kita ini عدم, kita ini tidak ada. Secara hakiki. Secara lahiriah, ya memang secara kasat mata yang kita temukan sehari-hari ya ada di kanan kiri kita, ada hal-hal yang maujud ini. Tapi kalau ketergantungan maujud ini pada nur Allah, sebenarnya wujud kita itu adalah wujud yang baru, sifatnya عرضي. Jadi bukan hakiki. Maka menurut ahli syuhud, kita ini sebenarnya tidak ada. Kalau kita tidak ada, yang jangan sampai keberadaan kita kanan kiri kita itu membuat hijab sampai menjadi aling-aling, kita tidak bisa melihat Gusti Allah. Nah, kados ngaten niku. كيف يتصور? Ini kesempatannya banyak. Nanti kalau ingin bertanya silahkan. كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو أقرب إليك من كل شيء. Bagaimana mungkin Allah itu bisa terhalang oleh sesuatu? Padahal Allah itu paling dekat kepada kita dari segala sesuatu yang ada. Dari segala sesuatu yang ada itu Gusti Allah yang paling dekat pada kita. Nggih. Karena apa? Kita merasa enggak bahwa keberadaan Allah itu lebih dekat kepada kita? Setidak-tidaknya kita menyadari untuk kita bisa memahami bahwa Allah lebih dekat. Bahwa Allah itu selalu berada pada kita. Allah tahu kita, tahu semua apa yang kita lakukan. Allah tahu yang ada di dalam batin kita. Jadi tidak ada sekecil apapun yang lepas dari إحاطة Allah, yang lepas dari penguasaan Allah, tidak ada. Nah, niki menunjukkan dekat. Kalau kita dengan orang lain, misalnya ada di sisi kita, orang lain itu melihat kita atau kita melihat orang lain hanya wadak lahir saja. Tapi Gusti Allah tidak sekedar itu, sampai batin kita yang mestinya itu tidak mengerti orang lain, yang orang lain tidak mengerti, Allah tahu. Apa sekarang yang ada di kantong kita, apa yang ada di dalam balik kepala kita, apa yang ada di dompet kita. Semua Allah إحاطة, ngelimputi pengetahuan Allah terhadap kita. وقيوميته, dan Allah jumenengi kita. Allah berada pada kita. Kalau Allah tidak berada pada kita, maka kita akan mati. Atau nur Allah ada. Kalau saya pakai bahasa Allah ada pada kita itu repot, saya katakan bahwa nur Allah itu berada pada kita. Kita ini ahlul hijab. Kalau tidak ada, ya kita ya tidak akan menjadi apa-apa. Seperti semula kita adamun mahdun, kita tidak ada sama sekali. Ya. Quran mengatakan walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma nuwaswisu ma tuwaswisu bihi nafsuh ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Sungguh saya jadikan manusia itu dan saya tahu apa yang gerak di dalam nafsunya, di dalam batinnya, di dalam hatinya, di dalam benak pikirannya. Dan saya lebih dekat pada manusia itu daripada anggota yang paling dekat bagi manusia itu. Kita mesti harus berkeyakinan bahwa semua perkembangan ilmu pengetahuan, analisa ilmu pengetahuan apapun kalau tidak berpijak dari Quran itu salah. Kita harus punya keyakinan seperti itu. Analisa apapun, ilmu perkembangan apapun kalau tidak berangkat dari Al-Quran itu salah. Ini harus kita yakinkan agar kita mudah memahami. Kalau kita tidak yakin itu, ya kita bingung terus. Jadi apa itu namanya? Allah itu lebih dekat, artinya kita merasakan bahwa seperti petunjuk ayat ini, na'lamu ma nuwaswis ma tuwaswisu bihi nafsu. Orang yang dekat pada kita, kekasih kita sudah, yang apapun kita ini sudah diketahui, tidak akan tahu hati kita, tidak akan tahu batin kita. Ikhatohnya itu hanya terbatas saja, seikhatoh lahir. Tidak ngerti kalau dia kita bohongi, tidak ngerti. Tapi kalau Gusti Allah tidak begitu, maka Gusti Allah sebenarnya lebih dekat daripada anggota kita. Anggota kita kadang-kadang nggak ngerti. Mata kita tidak ngerti apa yang nanti akan menimpa kaki kita ketika kita berjalan. Pikiran kita tidak ngerti kalau apa nanti kita akan terjeblos di tempat mana, tidak ngerti. Walaupun pikiran dan mata itu paling dianggap dekat pada kita, tetap tidak ngerti pada sebagian anggota yang dilakukan. Gitu. Itu insya Allah sudah gamblang kita paham. Nah, ini yang kita rada repot dan tidak usah kita lanjutkan. Fahuwa qaribun lana bidzatihi inda ahli syuhud. Gusti Allah itu dekat pada kita dengan zatnya Allah. Jadi dengan zatnya Allah ini yang repot. Sehingga di sini nanti ada kesalahpahaman tentang wahdatul wujud. Wahdatul wujud itu tidak sembarangan. Kalau wahdatul wujud itu kita artikan manunggalnya barang-barang ini kepada Allah, ini salah besar. Karena berarti kita masih menganggap bahwa ada sesuatu selain Allah. Kemudian manunggal pada Allah. Ini konsep wahdatul wujud yang salah. Selain Allah tidak ada. Tidak ada kata ma'ahu bagi Allah, itu tidak ada. Niki. Ada ayat lagi wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Saya lebih dekat pada manusia itu dari kalian semuanya, tetapi kalian nggak ngerti. Di dalam surat Waqiah. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kalau kamu mengeraskan ucapan, Allah itu tahu batinmu dan bahkan yang lebih dari itu Allah tahu. Apakah ucapanmu itu sesuai dengan suara hati atau ucapanmu itu ucapan munafik, Allah ngerti. Dados niku menurut ahli syuhud, Allah itu dekat pada kita itu zatnya Allah. Sekali lagi ini tidak usah diperpanjang. Nah, kita di sini saja kalau akan membahas lebih lanjut. Wa amma ahlul hijab fayaquluna. Huwa qaribun bi ilmihi wa qudratihi ila ghairi dzalik. Adapun ahlul hijab itu mengatakan bahwa Allah dekat pada kita. Artinya ilmu Allah itu dekat pada kita. Kemudian kudroh Allah itu qaribun pada kita. Irodah Allah begitu seterusnya itu dekat pada kita. Karena semua langkah kita itu yang menyetir Allah. Diketahui Allah, atas kudroh Allah, atas irodah Allah semuanya. Maka pasti Allah itu dekat pada kita. Ini menurut ahlul hijab. Jadi kita kenapa menurut ahlul hijab saya katakan begitu? Kenapa disebut hijab? Karena kita melihat Allah itu masih ada lantaran. Ada lantaran ilmihi, ada lantaran kudratihi, ada lantaran irodatihi. Maka bagaimanapun kita ini ahlul hijab. Tapi kalau ahlu syuhud zatnya langsung tidak disebut ahlul hijab karena sudah tidak lantaran itu semuanya. Nah, ngoten niku subhanallah. Pun niki sing napa menika hal-hal yang kita sulit kita lalui di dalam pelajaran ini. Besok akan ada makalah bahwa sebenarnya itu tidak, sebenarnya kita kalau ingin ketemu Allah itu tidak perlu kita menempuh jarak, tidak perlu kita menghilangkan hal-hal yang menghalang batin kita, maksiat-maksiat itu tidak perlu. Ya, pada prinsipnya yang menghalang kita kepada Allah adalah nafsu kita. Orang ahli maksiat sekalipun ketika dia sadar kemudian bisa bisa menghilangkan nafsunya, dia akan bisa langsung kepada Allah. Tidak ada halangan. Karena sebenarnya yang menghalang antara kita dan Allah adalah nafsu kita sendiri. Jadi tidak perlu kita mencari Allah jauh-jauh ke Mekah. Tidak perlu kita mencari Allah apalagi jauh-jauh ke kuburan, tidak perlu. Ke pucuk gunung nyepi tidak perlu. Itu hanya sebagai upaya saja untuk membersihkan nafsu, uzlah seperti kemarin. Andai kata di sini sampean bisa menyingkat jarak itu dengan menghilangkan nafsu, apapun latar belakang kita, kita akan bisa ketemu Allah. Karena Allah tidak jauh. Bahkan Allah ada pada diri kita. Fi kulli. Kemarin ada Allah fi kulli. Nah, begitu. Kaifa yutasawwaru ayyahjubahu syai'un walaulahu ma kana wujudu kulli syai'. Bagaimana mungkin Allah itu bisa terhalang oleh sesuatu? Padahal kalau tidak karena Allah maka sesuatu itu tidak akan ada. Jadi sesuatu itu kalau tidak karena Allah tidak akan ada. Tetapi kenapa sesuatu yang ada karena diciptakan oleh Allah itu justru menghalang kita melihat dari Allah? Jadi di dalam diri kita itu banyak teka-teki, banyak pertanyaan, banyak misteri. Nah, begitu. Mestinya kita ndak usah repot-repot melihat Allah. Mestinya kan begitu. Wong wujudnya sesuatu itu semuanya karena Allah. Kalau tidak karena Allah maka sesuatu itu tidak wujud. Ini memang sudah kebiasaan kita. Kalau melihat sesuatu itu hanya mandek pada sesuatu itu. Kita tidak bisa melihat yang mewujudkan sesuatu itu. Walaupun sifatnya hadis misalnya. Kita melihat meja yang cantik, kita melihat meja itu saja. Itu kebiasaan kita. Kita tidak tahu siapa yang membuat. Nah, kebiasaan ini jangan dipakai untuk Allah. Kebiasaan ini jangan dipakai untuk Allah. Artinya segala sesuatu yang ada itu mesti karena Allah. Karena keberadaan Allah. Sebagaimana kemarin semula tidak ada menjadi kelihatan karena ada cahaya Tuhan. Maka sangat aneh jika Tuhan tidak dilihat. Ini namanya ahlul hijab. Kita terhalang dengan apa yang ada di kanan kiri kita ini. Kalau kita kepengen tidak terhalang bisa melihat Allah, singkirkan semuanya. Jangan ada di dalam hati kita. Singkirkan harta, dompet, jabatan, Istri sekalian lah kalau perlu, singkirkan semuanya. Nanti baru kita akan melihat Allah. Nah, begitu. Dan ini enggak cuman begitu ya. Kalau kadar kemampuan kita mencerna seperti itu ya kita maklumi. Insya Allah kita sudah ada sedikit peningkatan di dalam cara kita mengetahui Gusti Allah. Ya ajaban kaifa yadharul wujud fil adam. Ini sesuatu yang aneh. Ya ajaban kaifa yadharul wujud fil adam. Ai kaifa yasbutul hadits ma'aman lahu wasful qidam. Sangat mengagumkan, sangat aneh. Sungguh aneh. Hal yang wujud, wujudnya itu berada di dalam suasana adam. Wujudnya Allah itu di dalam situasi, di dalam kondisi adam. Kalau sampean sudah meyakini bahwa semua keberadaan semua itu adalah semu, bukan keberadaan yang hakiki, anggap sajalah karena tidak hakiki maka tidak ada. Maka bagaimana Gusti Allah itu bisa ada di dalam suasana tidak ada? Atau bagaimanakah bisa ketemukan sesuatu yang hadis berada pada kidam atau kidam berada pada sesuatu yang hadis? Al-qadim ma'al hadis ini tidak ada, tidak bisa sebenarnya, karena antara kidam dan hudus itu perlawanan, qadim dan hadis itu perlawanan. Kalau ada satu, satunya harus tidak ada, mestinya harus begitu. Antara wujud dan adam ini adalah suatu yang perlawanan. Kalau wujud ada, sebenarnya adam tidak ada. Tidak akan ada satu yang berlawanan kok kumpul menjadi satu. Sebagaimana Allah dawuh, "Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ketika hak itu datang, maka batil itu sirna. Kalau sirna sebenarnya tidak ada. Yang ada hanya yang hak itu mawon. Karena itu berlawanan antara batil dan hak. Tapi sungguh mengagumkan bagi kita. Kalau begitu memang kenyataannya ada dan mengagumkan sekali. Jika ada sesuatu yang wujud berada di dalam suasana tidak ada. Mesti repot ya, mesti repot ya. Niki nek ajeng dibahasakno nggih ngangge ati sampeyan. Atau sesuatu yang qadim kok berada pada suasana yang hadis. Kita ini semua hadis. Kita ini semua hadis. Kalau kita melihat kepada Allah yang sifatnya qadim, keberadaan Allah yang qadim, mestinya kudus kita sudah tidak ada. Kudus kita itu tidak ada, karena tidak mungkin Allah dan kudus itu akan menjadi satu, akan berada. Nah, maka jika ada orang mengatakan wahdatul wujud, itu bukan berarti yang kudus menyatu kepada yang qadim. Anggap saja yang kudus itu memang tidak ada ketika qadim itu ada. Atau wujud itu menjadi ada ketika adam tidak ada. Saman tak takoni. Saman maune ora ning kene iki linggih ning ngarep kula. Wah, ora ana. Zaid ora ana. Begitu Zaid enten, ora anane Zaid ilang mboten? Ketiadaan Zaid hilang ndak? Hilang, tinggal adanya. Ketika Adam itu datang, pasti Zaid tidak ada. Zaid mesti mboten enten. Karena yang ada Adam dan itu tidak akan bisa ketemu. Zaid ono lan ora ono niku ndak akan bisa ketemu. Nah, gambarannya seperti itu. Jadi ini sesuatu yang aneh. Keberadaan Allah itu justru pada suasana Adam aneh. Kekidaman Allah justru pada ada kekudusan ini. Tapi umpamanya kita akan memperpanjang. Ya, kita ngerti kalau Allah itu kidam ya karena kita ngerti soal kudus. Gitu. Kalau kita ngerti Gusti Allah itu qadim karena kita mengerti adanya satu yang hadis. Tetapi menjadi begini persoalannya. Ketika Allah itu qadim, jangan kamu sandingkan dengan yang hadis. Sebab ketika qadim ada, yang hadis menjadi tidak ada. Ya jal. Niki kula mantep nih, mantep banget nih. Mantep banget artinya nek sampean meni lho, Mbah iki nerangkene kok kaya bingung, ora bingung aku. Apa anane ngene? Sudah betul saya paham. Nah, seperti itu. Jadi pun meneh siang dan malam itu sesuatu yang berlawanan. Kalau siang itu ada, malam pasti tidak ada. Kalau malam itu ada, siang mesti sedang tidak ada. Kalau qadim ada, mestinya hadis tidak ada. Kalau kidam ada, kalau wujud ada, mestinya adam tidak ada. Kalau hadis, kalau qadim ada, mestinya hadisnya tidak ada. Maka kalau sampean gumun, ya memang Mbah Kiai gumun, ya ajaban. Jadi rasa terus-terus lah. Memang Mbah Kiai sendiri juga dalam suasana kok ono ya kedadian aneh. Kok ada kejadian yang aneh kayak begitu. Seolah-olah kan qadim itu sekarang ini berkumpul dengan hadis. Saman kan muni, diri jenengan itu kan hadis. Tapi Allah kan ada pada diri jenengan. Itu berarti seolah-olah ada hadis dan qadim kumpul di situ. Ini yang menjadi masalah. Sebenarnya bagi arahnya, kalau sampean sudah melihat Allah, mestinya kita sudah tidak melihat yang lain. Karena yang lain itu adamun mahdun. Arahnya Gusti Allah seperti itu. Maka menurut ahli syuhud beda lagi. Kalau andai kata kita itu ahli syuhud, ngaji ini wis kata mawit ini. Andai kata kita ahli syuhud itu wis ora usah ngaji. Artinya sudah sejak kemarin. Udah wis ngono kuwi. Nah, nanti ini semua akan dijabarkan oleh Allah di dalam makalah-makalah selanjutnya. Nggih. Sayyidina Ali niku pernah ditanya. Nggih. Di mana Gusti Allah itu? Sayyidina Ali niku jawab ngeten. Nek kowe muni aina Gusti Allah, kuwi berarti kowe takon panggonane Gusti Allah ning. Gusti Allah itu di mana? Ya, pertanyaan itu sebenarnya ndak ada. Gusti Allah ning ndi? Wong Gusti Allah ra manggon kok pitakone Gusti Allah iku ning endi? Gusti Allah saiki lagi opo? Ndak ada pertanyaan itu. Wong Gusti Allah itu tidak berada di dalam ruang. Tidak dalam mangsis, tidak di waktu, tidak ada di dalam waktu. Jadi Gusti Allah itu sekarang ya seperti dulu, tidak pakai makan, tidak pakai zaman. Jadi pertanyaan di mana Allah ndak usah dijawab. Wong Gusti Allah tidak bertempat kok, tak pertanyaannya di mana. Sayyidina Ali dawuh, Gusti Allah itu la min syai'in, tidak terjadi dari sesuatu. Wala fi syai'in, dan tidak berada di dalam sesuatu. Wala fauqa syai'in, dan tidak ada di atas sesuatu. Wala tahta syai'in, dan tidak ada di bawah sesuatu. Kalau Gusti Allah itu dari sesuatu, maka Gusti Allah itu makhluk. Padahal Gusti Allah khalik. Kalau Gusti Allah itu berada di atas sesuatu, berarti Gusti Allah disangga. Tidak mandiri Gusti Allah itu. Kalau Gusti Allah itu fi syai'in, berarti Allah terlingkari oleh syai' itu saja. Terbatasi oleh syai' itu. Kalau Gusti Allah tahta syai'in, berarti Gusti Allah itu terpaksa di atas sesuatu, di atas sesuatunya. Jadi Gusti Allah itu njur kepaksa sebab Gusti Allah tahta syai'in. Maka itu semua tidak ada. Lah terus piye? Terus piye? Terus jur piye? Ya sakarepmu ya njur ngono kuwi. Ya seperti itu. Nah, maka sebenarnya tauhid itu hal-hal yang paling rumit, paling sulit. Pun ngaten niku. Pun mandek. Dadi niku namung napa menika, satu gambaran ana penjilmaan ngoten mawon lah, atau kula aja muni ilustrasi yen mboten-mboten kena ngoten niku. Jadi misalnya ngene, sampean kok muni yang ada itu hanya Allah Al-Wahid Al-Qahar niku tok, yang lain tidak ada. Niku sampean harus bisa menakwil. Kados enten hadis ngeten, sampean nek ngaji hadis mesti akan menemukan hadis yang begini. Yasubbubnu adama ad-dahra wa ana ad-dahru biyadi al-lail wan nahar. La tasubbud dahra fa innallaha huwa ad-dahru. Kuwi aja pisan-pisan. Apa iku misuh-misuh kahanan iki? Sing molak-malik udan terus, panas terus, lindu terus. Itu Gusti Allah. Sami kali ngaten. Ibnu Adam itu sering mencaci maki keberadaan situasi alam ini, kondisi alam ini, cuaca ini dicaci maki. Ojo kok caci maki. Itu adalah anad dahru. Saya yang menciptakan dahr. Ini nek coro tafsirane ahlul hijab. Saya yang menciptakan dahru itu. Situasi napa menika, keadaan dunia ini. Saya yang membuat malam dan siang itu menjadi bergonta-ganti. Jangan sekali-kali kamu mencaci apa yang terjadi, karena yang terjadi di situ ada Allah yang menghendaki. Nah, niki semakin kuat untuk nyambung datang makalah niki wau. Makalah seterusnya bahwa al ing ma taraka minal jahli syai'an man arada ayyuhdisa fil waqti ghaira ma adharahullah. Jadi napa menika, niku bahasane Mbah Kiai niku jan menarik, Bang. Nek dibahasaken cara apa anane ngoten angel. Ora ninggal kebodohan sedikit pun orang yang punya keinginan memperbarui waktu selain yang sudah ditampakkan oleh Allah. Niku gampang ini. Sungguh goblok orang yang menghendaki sesuatu yang terjadi belum pada saatnya. Awake dhewe iku nek menghendaki sesuatu belum saatnya itu terjadi, itu goblok ya. Lah, wong pelem ge entes metu woh pentil kok ndang kepengin ndang mateng, kan goblok toh kita ini. Nah, ini artinya seperti ini, bahwa kondisi yang kita alami, baik badani kolbi, badan kita atau hati kita, niku semua terjadi tepat pada waktunya. Semua terjadi tepat pada waktunya. Di dalam istilah tasawuf tidak ada anak lahir nopo prematur nopo. Nggih. Anak lahir prematur itu tidak ada. Ya, itu memang sudah waktunya. Mula awake dhewe niki ketika kita mengalami kondisi tertentu dalam badan kita atau hati kita, yang sesuatu itu tidak dilarang oleh syariat, maka sebaiknya kita husnul adab. Husnul adab, kita berada di dalam kondisi itu dengan ridho Allah, sehingga Allah nanti yang akan memindahkan sendiri, kita akan dipindahkan ke mana. Artinya kita jangan pernah memberontak terhadap sesuatu yang sedang kita alami. Ini sedang waktu kita. Waktu kita sudah sedang seperti ini. Lah, terus saya niki nek perkawis niku awon dos pundi? Nek perkawis awon ya tetap kita berontak, tapi hanya adab syar'i. Memang kita tidak boleh. Apa itu namanya? Menerima keadaan yang tidak baik. Tidak baik untuk sesuatu yang dilarang oleh Allah. Nah, misalnya awake dhewe iki nek sembayang subuh kawanan terus, aku urung wektune disiplin no, tak terima wae. Nek aku engko njaluk disiplin malah saya salah, ndak boleh begitu, malah saya bodoh, ndak begitu. Itu masalahnya itu dilarang oleh syariat. Jadi yang tidak dilarang oleh syariat, yang menimpa diri kita atau yang sedang kita alami, niku andai kata kita minta diganti, tidak seperti ini, itu kita bodoh. Karena apa? Ya karena kita waktunya sedang seperti ini. Allah sedang menempatkan kita dalam waktu ini, ya seperti ini. Ini zaman wis ngelewati masalah tajrid dan kasab. Sampean berada di dalam makom kasab, nyambut gawe. Kepengen tajrid, ah, aku tak ora usah nyambut gawe, tak ketungkul ngibadah ning Allah wae lah. Niku malah goblok nek cara niki. Cara ini malah goblok. Ma taraka minal jahli iku goblok lho, mbasake minal jahli lho nggih. Itu malah goblok. Lah sing sing apik piye? Ya nyambut gawe lah. Asal nyambut gawemu aja sampai ganggu amalan-amalan syariat. Itu nujuane Gusti Allah masih menginginkan kamu memang berada di situ dan waktumu memang sedang gilirannya seperti itu. Lebih-lebih kalau panjenengan sudah tajarud, sudah makom tajrid, kok sampean kepingin kembali lagi kepada makom kasab. Ini goblok yang bertumpuk-tumpuk nih. Wis ning dhuwur wis di pernah ke Gusti Allah dadi wong apik kok kepengin medun. Apapun yang terjadi. Jadi keinginan pindah dari satu kondisi situasi kepada yang lain itu suul adab pada Allah. Toto kromo sing ora apik marang Gusti Allah. Enggak ngerti apa hikmah-hikmah Allah menempatkan kita pada posisi ini karena kita enggak ngerti. Maka kita sering meronta, kita sering memberontak dengan ketentuan Allah yang sedang ditetapkan. Allah pasti akan merubah kita. Memang itu belum waktunya. Waktunya kamu sedang begini, nanti saja. Pada saatnya kamu pasti akan saya alihkan ke sana. Lah nek Gusti Allah wis muni ngono, kowe ning lagi ning kene kok kowe kepengin ngaleh ndang-ndang cepet rono, iku berarti kowe memberontak pada kehendak Allah. Maka dikatakan di sini bodoh. Oleh Mbah Kiai dikatakan bodoh. Ngene lah, wis tak cetakno sisan kowe gen bantah, wong wedok-wedok gen bantah. Kowe iku ora duit, fakir, kok kepengin sugih, bodoh kowe. Gusti Allah gawe lagi gawe kowe kere kok kepengin sugih. Mbok kok lakoni apa-apa nek pancen mau wektumu lagi kowe wektu kere, tetep kowe bangkrut terus. Semakin kowe usaha semakin kakean utang. Menawane aku nek ngene gampang dipaham menawane. Tapi ya bantah, mesti bantah. Tapi ini kenyataan yang kita alami, kenyataan yang kita rasakan selama ini. Nggih. Jadi niki buah daripada makrifat kita kepada Allah itu akan berkesimpulan seperti itu. Jur akhirnya piye? Akhirnya sebaiknya orang itu menerima keadaan yang sedang ditentukan oleh Allah. Dia berusaha untuk bisa berubah dari itu, tapi berusahalah dengan cara-cara yang diridhoi oleh Allah. Sehingga nanti kalau kita pindah kepada sesuatu, itu sama kita tidak meninggalkan ridho, atau kita meninggalkan ridho menuju kepada ridho yang lain. Kita meninggalkan satu takdir menuju kepada takdir yang lain. Jadi mestinya harus kita punya sopan santun seperti itu. Jangan tiba-tiba memberontak ora terima. Awalnya zaman harus mengakui. Bahwa kondisi sampean itu susah, sedih. Silahkan kamu minta perubahan dari Allah dengan doa-doamu, dengan usahamu. Tapi kepada Allah. Lebih baik lagi diam sajalah, tidak usah minta. Nunggu nanti Allah akan, itu lebih baik lagi. Semakin makrifat kita tinggi, semakin kita akan lebih menerima. Sebab nek kok pol-polno, kowe ndonga, niki rahasia lho, rahasia. Kowe ndonga ora ndonga, nek pengen Gusti Allah iku menentukan kowe engko ngene niki sok mben. Mbak kok donga kok eyel, ora bakalan iso kecekel. Mulakno adabe wong donga iku hanya sekedar kita itu menunjukkan bahwa kita itu fakir di hadapan Allah. Jangan ada pikiran menuntut supaya itu datang sekarang. Lah wong Gusti Allah waktu niki sok mben kok kowe ini kon nyepetke saiki iki piye? Apa kok anggap menungso ngono, berubah-ubah sakarepmu. Nah, kayak begitu. Subhanallah, subhanallah. Saya tidak berani meneruskan ini. Jadi ini namanya hukmul waktu. Bodoh itu ana loro, ana bodoh biasa. Bodoh biasa ya orang ngerti lah. Tapi ana bodoh sing nemen. Bodoh sing nemen ki apa? Dheke bodoh tapi ora ngerti nek dheke bodoh. Ini bodoh sing paling nemen. Bodoh murokab lah jenengane. Bodoh tapi pengertian iku ngaku niki pinter padahal bodoh. Mending wong sing ngakoni aku bodoh, aku ora ngerti. Timbangane wong sing aku ngerti padahal dhek ora ngerti. Nah, ngoten nih. Mulane nek secara Sayyidina Ali, al insan arba'ah yadri wa yadri annahu yadri bahwa alimun. Orang yang ngerti dan dia ngerti kalau dirinya ngerti. Akhirnya dia mengamalkan ilmunya dan bisa menjaga kehormatan ilmunya. Kalau zaman ketemu orang itu adalah orang alim. Ikutilah orang itu. Nek ana wong ngerti lan dhek iki ngerti, ngrumangsani dhek iki ngerti, akhirnya bisa menempatkan dirinya, bisa menghargai ilmunya, itulah orang alim. Ikuti orang itu. Ada juga orang yang yadri wala yadri annahu yadri. Dia ngerti tapi orang legewo nek aku ki ngerti. Ana wong ngerti orang legewo nek aku ki ngerti. Niku tasih sae. Niku ibaratnya wong turu, bangkitkan dia. Biar dia sadar bahwa dia itu ngerti. Enten sing malih wong sing rada ya rada ijek rada jengkelake. La yadri wa yadri annahu la yadri. Orang itu tidak ngerti dan dia ngerti kalau dia itu tidak ngerti. Orang itu tidak ngerti, dia sadar kalau tidak ngerti. Inilah orang bodoh. Orang bodoh sing apik iki ngene iki. Nah, artinya dia ngaji. Tapi yang paling megelke kalau sampean ketemu dengan orang yang la yadri wa la yadri annahu la yadri. Dek ora ngerti nek dek iku ora ngerti. Wah, kemlitine rek karuan tapi goblok. Niku goblok murokab ngoten niku. Nah, ngoten niku. Wah, berarti aku ki goblok banget ya. Nggih. Kula nggih kadang-kadang nemu wong sing kaya ngono, tapi aku arep muni goblok kowe ngoten. Apa meneh bojo kula ki ambak, wah payah. Ya wis ngoten niku. Nggih, terus niku. Maka jangan kita menjadi orang bodoh. Jangan kita menjadi orang bodoh. Kalau jangan menjadi orang bodoh, ya terimalah apa yang sudah ditentukan oleh Allah di dalam waktu itu untuk diri sampean. Andai kata sampean akan minta kepada Allah, mintalah. Mudah-mudahan kalian diberi kekuatan. Diberi kekuatan oleh Allah ketika dicoba, ketika waktumu sedang pada giliran seperti itu. Sampai nanti pada akhirnya Allah akan memindahkan kita. Niki kemarin ternyata ngaji niki sing ngrungokke lewat dais niku ada orang-orang tertentu yang mendengarkan. Kemarin itu ada orang nglegake ten nggen kula. Ada pertanyaan dua pada saya setelah dikaji oleh dia. Gimana, Yai? Kita tahu, Yai, kalau kita ini sudah dikehendaki oleh Allah menuju pada makom tajrid pada waktu itu. Ini niki carane pripun, Yai, ngerteni? Lah kula sesuai kalian ngaji wingi niki. Nek sampean duwe guru, manutlah guru sampean. Sampean manut guru sampean, kowe gek makome makom. Kasab urung wayahe munggah. Wis saiki wis makom tajrid, manut mawon dhateng guru sampean. Nek sampean ora duwe guru niku tandane kathah. Sampean bangkrut terus nih. Ora tahu golek duit, ora tahu hasil apa-apa, wis njagake wong ki ora tahu, bener diapusi terus. Iki nuduhke nek wis ora usah ngurusi wong, urusane langsung dateng Gusti Allah, niku tandane. Oh, ngoten ya. Nggih, mulakno kudu emosine, nafsune niku ditinggal. Lah terus takon kula ngeten niki sing kula iso jawab. Lah sakniki niki guru sing saged nuduhke ngoten niku sinten, Kiai, kula tak maguru? Aduh, ora iso jawab aku. Nah, kula mboten saged jawab nek kalau sudah ditanya itu. Akhirnya kula selenatke ngeten mawon. Nek sampean kesulitan mencari guru yang seperti itu, guru sampean wong mati mawon saged. Jadi guru sampean niku wong sing wis mati. Lho lah kok ngoten, maksud wong sing wis mati? Sampean ngaji hikam petunjuke Mbah Kiai Athaillah niki, sampean nut niku sampean berarti dadi muridé Mbah Athaillah. Salah mboten kula ngoten niki? Kula niku salah rada, wah, piye iki jawabe kok pitakone angel. Nah, ngaten. Dados kalau sekali lagi, kalau jenengan sedang ditetapkan oleh Allah dalam kondisi tertentu, maka terimalah itu sebagai husnul adab dateng Gusti Allah. Jangan sampai meronta, meronta, apalagi rontaan itu yang ada kesan sampai tidak ridho dengan kondisi seperti ini. Nah, seorang ulama mengatakan, ada yang mengatakan begini, ini betul-betul ulama yang sudah pasrah pada Allah. Mundzu arba'ina sanatan ma aqamaniyallahu fi halin fakarihtuhu wala naqalani ila ghairihi fasakhattuhu. Sejak 40 tahun saya ditempatkan oleh Allah dalam kondisi tertentu, tidak pernah saya benci. Saya terima dengan baik. Dan saya dipindah oleh Allah kepada satu tempat yang lebih ngenes lagi, tidak pernah saya benci. Tidak pernah saya bendu marah, tidak pernah. Dimanapun saya ditempatkan oleh Allah, saya pasrah. Karena waktu milik Allah, ketentuan yang ada pada waktu itu yang menentukan Gusti Allah. Waduh, awake dhewe niku wis subhanallahil azim. Mendino ngeluh terus, wah weh wah weh. Wah, mubet rono, mubet rene. Wis wong wis ngeluh terus dalam keadaan repot terus, ketemu karo bojo sing ngomel terus. Bang. Ra bakalan sampean dadi gawean wis. Kapan sampean akan husnul adab karo Gusti Allah? Selalu sehari-harinya su'ul adab karo Gusti Allah, meronta, tidak meridhoi kepastian Allah yang ditetapkan. Sampean berarti buat isa'atul adab tentang Allah. Jadi inilah yang diistilahkan oleh Sufiyah mu'aradhati hukmil waktu. Kita jangan sampai menentang pada hukum yang terjadi pada waktu, hukumnya Allah yang terjadi pada waktu. So, inna rabbaka fa'alul lima yurid walau sya'a rabbuka ma fa'aluh walau sya'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami. Aneh kan ini. Nek Gusti Allah ngersakake wong sak bumi iki iman sedaya. Mulane sampean rasa resah ana wong ora sembayang ana ora lho kok njur aku ngomong ngono ya apa anane. Ana wong beler, ana wong apa, ndak usah gelisah. Kita tetap melaksanakan adab syar'i, kita amar ma'ruf nahi mungkar. Jika dia tidak mau, ya kita kembali kepada hukmil waktu karena Allah itu sudah mengendaki seperti itu. Nek Gusti Allah kepengen wong sak bumi ki iman kabeh, saged Gusti Allah niku. Sebab segala sesuatu itu yang menentukan Gusti Allah. Lanjur pripun? Mboten usah kandan-kandan lho, kuwi jenenge wong bergudul nek ngono kuwi. Ya artinya kita usaha secara syar'i, hakiki itu harus ada di dalam hati kita. Nah, hati kita itu harus ikror bahwa semua itu kehendak Allah. Karena Allah fa'alul lima yurid walau sya'a rabbuka ma. Nek Gusti Allah mengendaki, wong-wong ora bakalan nukari kowe. Ngoten niku pun. Enten dawuh ngeten, sampean ora trimo karo aturane Gusti Allah. Gusti Allah ten hadis qudsi ini dawuh malam yardo bi qada'i. Walam yasbir ala balai fal yakhruj min tahti samai wal yattakhir rabban siwaya. Wong sing ora rido karo keputusanku, ora sabar karo balak sing tak turunake, metu saka langit iki, saka ngisore langit iki. Metu golek pangeran liyane aku, golek. Nek iso ketemu, golek. Malam yardo bi qada'i walam yasbir ala balai fal yakhruj min tahti samai wal yattakhid rabban siwaya. Wong sing ora ridho karo keputusanku, ora sabar karo balak sing tak turunake, metu saka ngisore langit kene iki, golek pangeran sakliyane aku. Pun sampean saged golek pangeran liyane Gusti Allah? Jajal. Nah, nikulah napa menika jenengane, tiang niku harus bersikap seperti ini. Mula hakikat dan syariah harus terpadu. Man amalal khalqa bisyariah tola khosmuhu ma'ahum. Nenten dawuh ngaten setengah ulama. Sapa wong memperlakukan makhluk lain kok hanya dengan syariat, mesti arep padu terus wong kuwi. Orang srawung karo makhluke Gusti Allah mau nganggo syariat tok, arep padu terus sampean niku. Weruh bojo sampean ra nggo kudung, padu meneh. Weruh bojo sampean nesu, padu meneh. Mau anane wong arep padu, weruh anake mbeler, padu terus. Cepet mati mangke sampean. Tapi nek sampean ngangge hakikat tok, sampean akan gampang, ah, gampang. Wis ben kersane Allah. Lha niku bojo kula wis ben kersane Allah. Ngoten, ben kersane Allah. Niku akhirnya sampean gampang. Lah jur piye carane? Padukanlah. Ayu amilahum fi dhahir bisyariah fayudzakiruhum wa fil batin bil haqiqah fayadaruhum. Lahirnya kita melakukan syariat, batin kita mengatakan itu sudah kehendak Allah. Tapi lahir kita mengatakan kamu jangan begitu. Dia tidak mau melakukannya, batin kita mengatakan itu sudah hukmul waktu bagi orang tersebut. Subhanallah. Niki enten ulama sing dawuh ngeten. Aku mangan mawa sing mawa itu membakar, itu lebih seneng daripada saya mengatakan laitahu lam yakun, lam yakun laitahu kana. Niku wong sing pun tingkatan tinggi. Aku kon mangan mawa, aku luwih seneng timbangane aku kon ngomong, "Ah, ya Allah, mbok menawa mbok aja ngene ngono lho ya, mbok aja ngene. Alah, mbok menawa barangkali itu paman ndak terjadi ngono piye. Jane kan rasah ngono kuwi, aja ngono, aja ngono." Niku luwih seneng mangan mawa. Sebab wong nek muni ngono-ngono niku berarti mboten menerima dadang keputusan Allah. Nggih. Enten ulama. Padha ulama hebat ini ketemu. Salah satu mengatakan begini. Pesen karo bojone sing kancane iki ngerti niki. "Nduk, iki aku arep lunga ya, Nduk, ya. Iki duit sing saiki iki semene, sing sesuk semene ya, Nduk, ya." Diserahke ning bojone. Bali tekan dalan diseneni karo kancane. "Kowe iku ternyata isih bodho," karo kancane niku. "Lah kok iso ngono? Pokoke wong kok ijeh mikir dina sesuk iki bodho." Karepe kancane niku wau. Ya iki entek saiki apa entek sesuk? Sesuk urusan Gusti Allah. Engko sore urusan Gusti. Sampeyan rasah bantah, wong sampean ora tekan pangkate ning kono. Wis pokoke iya ngono wae lah, ngaten, rungokno ngono bae lah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jek sithik. Wih, wis sak jam nggih. Ya, ikhalatukal a'mal ala wujudil farah min ru'unatin nafsi. Dados. Menunda-nunda amal, ikhalah niku nyemayani. Menunda-nunda amal sampai kepada adanya kesempatan itu termasuk nafsu yang goblok lagi. Walah, Mbah Yai kok goblok-gobloke terus ngene. Ya, kitabnya seperti itu. Jadi amal ditunda-tunda wae, nek wis anu, nek wis kober, saiki gaweane ge akeh. Ngaji wis gawe aku jek akeh kok. Sok ben wae nek aku rada anu. Nah, niku pomono kok ana wong ngono niku termasuk wong bodho. Jadi menunda-nunda amal yang bisa menyampaikan kita kepada Allah sampai nanti adanya satu kesempatan itu adalah sebuah kebodohan. Ngene aku kober, aku tak ngamal. Lah, napa kok ngono? Ruunah niku dhorbun minal hakim hamakoh, bagian daripada kekumprungan. Sebab dia iki menunda amal sampai nanti kesibukannya itu rampung. Padahal tidak mungkin, belum tentu nanti dia akan sampai kepada kesempatan tidak punya pekerjaan atau pekerjaannya rampung. Apakah kita tidak ingat bahwa waktu mati itu sewaktu-waktu itu bisa datang kepada kita? Mati malaikat Izrail itu kapan enggak, kapan-kapan itu bisa datang pada kita tanpa ada sinyal terlebih dahulu. Tiba-tiba datang. Lah, kowe kok menunda-nunda kan berarti geblek kowe. Ngaten. Atau mungkin dia tidak akan bisa menyelesaikan persoalannya, persoalan duniawiyahnya. Tidak akan ada kesempatan yang dia raih. Karena persoalan dunia itu antara satu sama lain saling mengkait. Hasil iki kepengen iki, hasil iki kepengen iki. Itu terus karakter dunia itu seperti itu. Sifat-sifat duniawiyah itu seperti itu. Ora ono wong, wah, ngene aku berhasil cukup iki, tak nggo mangan, wis aku tak ngibadah ning Allah. Begitu berhasil ono peluang meneh, narik rono meneh. Ono peluang meneh, rono meneh. Nggih mboten? Selalu tada, selalu narik. Kapan dia akan ada kesempatan? Mulakno kapan menunda sampai adanya kesempatan itu dia bodoh. Nah, seperti itu. Sama dia ngerasake. Nek cara niku nyanyian niku bener. Wis duwe siji kepengen loro. Wis duwe loro kepengen telu. Niki nek cara ning hadis pokoke kapan menungso iki wetenge urung diseni awu, ya wis ngono kuwi terus. Duwe telu pengen papat. Lah, di papat nek kepengen limo, nek ijek mendingan pegat siji. Nek ijek mending. Kadang-kadang ngawur. Nah, seperti itu. Itu sudah sifat manusia. Maka kalau kita menunda-nunda amal itu berarti kita bodoh. Apa sing dijagake? Sing dijagake iku apa? Sesuk urung karuan nek urip. Sesuk urung karuan nek sehat. Utawa upamane dhek wis hasil kabeh. Niki perhatiane, niate iki iso berubah monan. Sampeyan ora ndek apa-apa. Nah, aku tak ngibadah, tak ngaji, aku nek wis sugih lah. Pun begitu sampean sugih. Pun sampean upamane kok mandek marem, wis ora arep ngalih. Niku kadang-kadang niate sampean sampun bisa kurang. Karena apa? Karena ketika sampean punya niat itu sudah dikelilingi oleh harta benda, sudah disibukkan oleh harta benda. Beda kalau sampean niat awal. Yes, banyak aku anggaplah mana bahwa kesatu kebaikan adalah kewajiban yang lebih dulu. Kewajiban yang utama. Jangan jangan dipilah-pilah. Jangan dipilah-pilah, golek duit sik mbek ngaji sik, jangan dipilah-pilah. Nek dipilah-pilah, ngaji dhisik lagi golek duit. Mestinya seperti itu. Ngerti dulu sebelum kita anu napa menika, sebelum kita digoda atau diganggu oleh hal-hal yang akan membelokkan niat kita. Nah, niku. Mula enten kata hikmah seperti ini. Al waktu kassaif illam taqta'hu qata'aka. Waktu itu pada pedang. Kalau kamu tidak bisa memotong, maka kamu akan dipotong oleh pedang itu. Ya, artinya waktu yang kita alami ini akan memangkas kita, akan menghabisi kita sebelum kita sempat melakukan kebaikan-kebaikan. Kalau kita nunda-nunda, maka potonglah waktu itu dengan cara kamu beramal, beramal yang baik. Agar waktu-waktumu itu tidak menghantui kamu. Sewaktu-waktu dipanggil oleh Allah, kamu sudah bisa mengalahkan waktu itu. Sudah bisa memotong waktu itu. Nah, ini entah makalahnya Mbah Kiai ambilnya seperti ini. Terus ngaten. Subhanallah, dados nggih, kalau soal amal niku aja ditunda-tunda. Terutama amal sing kaitane kali akhirat, sanggu-sangune mati. Nek sampean nungga-nungga niku sampean salah. Sampean termasuk ora ngerti. Sebab napa malih, nek mboten kekhawatiran kita. Alasannya napa malih nek mboten kekhawatiran kita. Apalagi sekarang ini banyak penyakit, kemungkinan yang buruk bisa bisa kapan-kapan terjadi. Kalau nanti mati itu menjemput kita, ya kita adanya cuman, wah, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah. Mbok iya kula diundur sekedhik mawon wekdal kula. Nek pun ngoten niku pun mboten enten anu, pun mboten enten faedah. Nah, atau kamu sampean harus tahu tentang watak donya niki. Biasanya nek kecekel siji, ndrendet kepengin sing liya, kepengin sing liya. Sampean urung pati cetha, takono. Jadi ketika sampean masih punya ini, bojo sampean rimo dengan ini. Nggih mboten? Ketika sampean wis duwe meneh, dikei jatah meneh, keinginan ini ndrendet ning gone liyane meneh sing lebih tinggi. Terus nafsu itu sampai mati terus akan seperti itu. Sebelum kita dikubur, nafsu tidak akan pernah tua. Nafsu kita itu tidak akan pernah tua. Nah, nek ngono kenapa kok amal ditunda-tunda? Atau mungkin sampean nanti betul-betul sukses, kepengen ibadah, wong aku wis tua, wis pensiun, niate sampean wis beda meneh. Maune pikirane cerdas, awake jek sehat, basan wis tuwa. Aduh, yo aku ora iso ngaji, awakku wis loyo. Ada semua. Jadi nah, dengan ayat ini, enten ngene, ayat nika enten ya sing bolak-balik kula waca niku ayat ini pisan. Kapan kamu akan sadar? Apakah belum tiba waktunya kamu sadar? Kalau kamu mengatakan belum tiba waktunya, jawab, kapan kamu akan mengatakan tiba waktunya? Besok kalau saya sudah pensiun, kalau saya sudah anak saya mentas, apa kamu yakin umurmu sampai kamu pensiun? Apa kamu yakin umurmu sampai anakmu mentas? Terus, oke sudah, kalau ini saja kalau sudah berhasil. Apa kamu yakin kalau itu sudah berhasil kamu tidak kepengen yang lain? Nah, itu semuanya di dalam mengkhawatirkan. Maka soal amal harus kita dahulukan daripada yang lain. Ah, semanten riyin nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ah, kitab napa menika, Islahun Nufus sing juz awal kan pun rampung. Sing kula wingi matur, juz sanine nembe kula garap, wis mar mlebu cetak, sing nulis niku pejah ponakan kula. Niki alhamdulillah Kang Ne niku nggih iso nulis, kula serahke Kang Ne saged dados. Niku Islahun Nufus niku sami mehan kalian Hikam. Sing biasa kula waos bakda tafsir Ibriz niku nggih. Nggih. Nah, monggo mangkin besok kula ndamel 7000 niku, sebab sing wingi-wingi jarine jek kurang terus, aku ora ngerti. Saya ini ndamel 7000, besok Ahad kalau kita bisa masuk, insyaallah bisa masuk. Nah, tafsir Ibriz niku mulai badhe kula waos sangka sithik sangka sithik. Monggo kita istighosah sithik, muga-muga ndang ilang ngoten, ya Allah Pangeran. Nek kula mboten kok mengekspresikan kula ndak nrimo dengan hukmul waktu, mboten. Kula nrimo, Gusti, tapi menawi bareng. Nggih, enggal-enggal Gusti kersane kita bisa nggih berjalan, berkegiatan seperti kados saderenge nggih, sing golek rezeki ya lancar, iso golek rezeki. Nyuwun kalih Gusti Allah, monggo. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wal Fatimah. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wal Fatimah. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wal Fatimah. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna al-jannata darassalam. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna al-jannata darassalam. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna al-jannata darassalam. Allahumma ya salam, ya salam, ya salam, salaman sallimna sallimna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.